ngicipi suarane Mas Bayan. Nggih no. Harus nih. Iki cocok marang hawane Mas Bayan. Monggo Pak Bayan Sur. Suryanto. Nggih, Pak Bayan Sur. Sing desane ya. Nggih. Sing desa iki matuk. Ampun Pak Bayan, ampun sing gadah son. Juragane sapi mawon nika. Oh, bose sapi ya. Lah kae Mas Klangseng lama tak jumpai. ya Sriramu jono, Sriramu. Wong agung ngono kae lho. Rahman ono ya ngono Panembahan Sena Pati aku eleng Kang Papa Pak Gun siap-siap. Dalam. Pak Gun siap-siap. Oke, siap-siap napa? Ya siap nyanyi gua. Menyanyi. Sak Boten trimo nyanyi. Sadeke urip aku urung ngerti nek Pak Gun ki nyanyi. Napa nggih? Lho. Pok engko kudu nyanyi. Nek Pak Gun pilih wakil. Wakil mengkelaan titeni. Nek Pak Lurah genah. Genah. Pak Lurah genah. Pak Lurah nggih. Pak Bayan. Pak Bayan. Pak Carik wah komplit nduk iki. Pak Carik nggih hadir niki. Komplit. Lah nggih. Komplit Pak RW, Pak RT nggih komplit niki nggih. Komplit. Lah nggih. Wis niki nggih mesti do joget kabeh. Ka. Dalam. Oh, saiki ki Pak RT. Jebulane. Lho, kula suwe rapet kok dadine mboten ngertos. Oh, Mas Klangseng nika sakniki RT. Munggah Walah, pangkat. Munggah pangkat. Aya ora nek kabare. Saiki ete ya sangat Tak kira wis kintir melu banjir ndek ini. Gung dibendung. Rin. Selamat nggih Mas Klangseng. Ya RT ki saiki padha karo lurah. Nggih. 9 tahun. 9 tahun. Wah, wingi RT demo ning Jakarta kok. Sing demo kae lurah. Lah RT yo melo kok. Kae gur ngeterke tok. Oh, gonceng tok lho. Ya lebokke ndek selak ilangenge, Nduk. Kang endi? Lunga. Kepati hamba pindah gelombang radio Noble. Zaman dhisik radio ki Noble Nasional Philip. Nati nongal. Noble saiki. Jenengan ki dek ngeklik apa duwe puteran? Kuwi Endi? ning kono. Niki du puteran. Lah apa kuwi? Iku lato-lato, Pak. Oh, lato-lato. Lato-lato ki pelambang pisan. Lato-lato Nyoba pelambange lurah-lurah do demo ning Jakarta lato-lato kuwi. Napa?
Lah to. Lato-lato. Niku mboten puteran tapi lato-lato. Lah iya. Lato-lato ki nggo dolanan ngene kalau Pak De. Lho sampean arep jajal dolanan lato-lato piye? Lho iya ngapa? Iya nak ya. Klik. Radio Philip. Philip. Radio Philip gendi. Philip. Miki cilik. Cawang kodanan, Mas. Mlebes. Blase sekucing toh. Tias sing Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesian amarga ku bersemanding mutiara ceceke lancer kuning aduh manggene rumangsaku teko karo milah-milih tak awemo tansah gesek sing teko jebul si kucing hey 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 Dek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah kesian amarga ku bersemanding mutiara ceceke lancer kuning aduh manggene rumangsaku teko karo milah-milih tawemo tansah gesek sing teko jebesiku sing Bengawan Solo riwayanmu ini sedari dulu jadi perhatian insani musim kemarau
pas prapaeramu di musim hujan air meluap sampai jauh wilis iya Monggo, Pak. itu perahu riwayanmu dulu kaum pedagang selalu naik atau muda laras kasenguyung son ing meja saking ngajeng kios tanggil payipun Bapak Gun Audio Wahyu Syuting gunung tak cadangi sedang jago yen mendung tak silih caping gunung tutu payung syukur bisa nyawang yo awas gunung desa dadi rejo
Muda laras Wahyu Sopik Lúc khác chứ, lúc khác chứ. Masuk Dep zaman berjuang jur kelingan anak lana yen tak openi yen saiki ana keturutan sangat bigadang biyen ninggal janji ning saiki apa monggo Pak Gun nang gunung tak sangoni yen mendung tak ingoni sepeng gunung Sekar bisa nyawa gunung desa dadi gone padha lara lapa tes ayo yo nayup gini Pak Supidi mugi risana manten benjing anggila kami suda tansah mangya yuwana tebih ngobeta mboten wonten arah satunggal punapa-punapa awit ing radya menika wonten adat widana dudukan eyang kakung dalah risana manten badhe murwaken hambeksa ngundang putu ca yo anak wedok-wedok dhewe tak kudani soyen gedhe dadi pagawe tak kudange manten sakarone tak kudange manten loro-lorone manten sakarone muga-muga mulya uripe Sukelas kudanan sore hatiku nyanes mikir selirane aduh kok enak oleh yen roti aku ya mau tekok nang ngaleh irat sing kuwi
aku yo emoh lah terus tukokno oleh yen rasaren aku yo emoh tekokno ngaleh yen asing nyinden Pak Sukidi emoh sing njaluk boloku kae sing nganggo seragam Karang Taruna kelingan manis asemi terus kelingan aramaku muyune atres ngolan kasih sayangi yen aku kelakon dadi duwekmu sayange wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno ana longso mbak wilis rasane ati ayen aku ra klakon melu duweni kae disunting Mas asilane kulite ijo sing digagas wentuke bojo ada kula ada semut turung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula sida mbok kawin kate ngati ayo bakal luru ganti ayo bos sumpah wis janji arep sehidup semati aja mati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alastik amane sarasane sanajan tilas asing penting padha rasane sayange wis duwe bojo ananging aku wis kadung tresno ana longso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni kulite ijo sing digagas wentuke bojo ada kula ada semut turung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula sida mbok aja kawino tekate ngati ora bakal luru ganti muda laras sumpah wis janji arep sehidup semati mati aja mati
seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu lasti amanis rasane sanajan tilas sing penting padha rasane sayange duwe bojo ananging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati ayen aku ra klakon melu duweni keinginan Mas Bika Wakatobi Mas Anas di Jakarta wis meh raino sumirat bang ing wetan pernah porotani wiwit mangkat anggarap sawahe hamangkul pacul garuluku angger kabone handelitir alur selur jatan ono pedote iya anggriatan sah rame gawe sesambene tetembangan laras lelakune laras lelakune monggo pedae wancing undi tika pamatene seberapa murah sandang pangan rasane mudah laras Laras Indonesia Wahyu Multimedia Guns Audio Kios Tangkil Sony apa Rin Sony Guns Audio oh ya hasil lele hei masuk wis meh raino sumirat bang ing wetan pernah porotani wiwit mangkat yo anggarap sawahe
lelagune laras lelagone Hamangga ya awan sing ngundang awas tikal pamatene seberamamor ora sandang pangan wakasane sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among kumampang sayang mas seribu sayang tresna iki aja tinggal dolanan keoke ngomong tresna jarene sayang jebulane habis manis sepadi buah sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among kumampang sayang mas seribu sayang tresna iki aja tinggo dolanan keoke ngomong tresna jare sayang jebulane habis manis sepadi buah aja dikebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ucap jo sembarangan kok sing sabar sarepe entuk pepadang wakasane entuk sejatine sayang sayang iku peparinge mahawana aja dikebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ucap jo sembarangan mbok sing sabar sarepe entuk pepadang wakasane entuk sejatine sayang sayang iku peparinge mahawana sayang aduh sayang yen petok jarene sayang jebule among kumampang sayang mas seribu sayang tresna iki
Sebulane bis manis sepa dibuang. Aja dikebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ucap jo sembarangan. Mbok sing sabar sarepe entuk pepadang. Wekasane entuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge Mahawana. Aja dikebyah uyah yen padha asine. Tresnaku ora mung abang-abang lambe. Sayang yen ucap jo sembarangan. Mbok sing sabar sarepe entuk pepadang. Wakasane entuk sejatine sayang. Sayang iku peparinge Mahawana. Sayang, aduh sayang, yen petok serene sayang, sebule hamong gumampang. Sayang mas, seribu sayang, tresno iki aja tinggal dolanan. Oke, ngomong tresno jare sayang, sebulane habis manis sepa dibuang. Urut Monggo ibu, monggo ibu-ibu yo. ayo joget lagi nanti. Nah, yo, yo, ayo bu, olahraga malam kok. Bu, boten. Monggo pak, masuk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak menyang Tawang Mangu Anggo bu, nganti lingsir sengenge kono kene aku nunggu kowe tak SMS rambelesi, yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku mangkel, yen kepethuk irungmu mesti tak cimal, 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 cimal liwal-liwal. Alalija ini kandane alasane amangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nang ngendi gelagatmu Asik. saja yo Asik. priyane Iya. atiku sujana kowe kencan
karo Ayo, Mary. priya liya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawa ayo Pak Bayan melok joget ya Pak Gun sisan ayo nganti lincir srengenge ayo ana kene aku nunggu kowe SMS rambel yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen kepethuk irungmu mesti tak cimel liwal-liwal lali janjine kandhane alasane makalake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe nang ngendi gelagatmu saja nyupriyane atiku sudana kowe kencan karo priya liya Ya. wargamu kos kang eti mawe rasa kang sejati asil le ing aren pulang kaleng wong kuning atiku tansah eling abjor agawe sem atiku penake nalikane aku lan sliramu rajut manis padu amudo laras iki hamiter untuk cerah dosa apa kang tak tampa lamun aku iya citra marang sira mawar kemukos kang hayu ngregani jroning atiku piyuh wer siram rasa tresna kang suci nganti turune netra iki ya
goyang ya. Muda laras. War Woing aren ulang kali kuning ati kumpung tansah eling abjur ya agawe sengsem atiku keri tenan war aku lan diraku anggrajut manis aduh hamiter kang tak tampa lamun aku awas citra marang sira mawar kemukus kang hayu ngregani jroning atiku penak tenan siram rasa tresna kang suci nganti tutup netra iki ih matur Lars masuk sewu layangmu tak simpen ana jroning atiku taunana windana ana tak enteni nang kisih tresna nadyan nanging tresna kutan bisa mendang layangmu sampun lejingga gawe ati ngomong boten siang boten dalu wong ayu mung mangan tuantu aduh sayang aku wedi yen kelangan enggal bali duh wong ayu pepujan ning ati rasane kaya wong linglung mendem kangen wedene sakono kun
enteni neng sing tresno boten siang boten dalu wong ayu mung kangen wantu aduh sayang aku wedi yen kelangan ya wong linglung mendem kangen gede sak gunung Get. Ayo Mas Bendo. Heeh. Mbak Rini karo Mbak Wilis. Oh. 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 Rin. Apa bune? Oh, temen kowe dengok-dengok. Ya ora apa-apa esuk-esuk. Elingono ing pawon gendhileng guling. Nang kono aurutku temu isen-isen jroning pawon. Oi, oi. Hey, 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 low, low, low. Yeah, asik. Iya bener kandhamu pawon iku dadi kecipanku Ngelingono beras entek bumbu lah iku arep butemu isen-isen jroning pawon. Oh, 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 ya dolan loh. Iya. Walah, malah gemblung-gemblung nih. wong lanang mong pawitan dengkul kowe seneng yen brayatmu padha wingsir Aku sing kojur adol sawah wis. Hey, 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 oh, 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 Wilis, asik. welas anakmu makni Eneng apa bune? ana kebon jembrang Sapropono ol malam mati canduri. maka aku Senang anggur tumanangan garap kebon ya udah laras Loh,
kenapa kowe dengok-dengok ngono ing pawon kondile golek la iku arep butuhmu bune isen-isen jroning pawon muda likiran bumbu entek bumbu nipe la iku arep butuhmu isen-isen jroning pawon waduh wong lanang wong pawitan kowe seneng yen rakyatmu padha blingsir aku seneng kebanyakan ngarep kebon dulur-dulur saya kok Bandung iki ndang rene Mas masuk esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng meter anggonku goleki ora sronto esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang men celok ning abang kekencangan tak rindik saka kadhawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan kalau kae tak suwun mbok aja ngeceh podang kuning angkut hati-hati komeng seret ireng tak saya tambah ayune bunga yen aku nyanding selirane ora bakal atiku kegiwang lian yen si podangan dutut ati kepranan ora mandang atiku san saya datra tak seranani senepi kapulu teng bendo ayo ibu-ibu rasa leren ayo digayemne esuk awan neng omah wis ora
keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng meter anggon goleki ora krasa esuk nganti bengi ririt yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang men selok ning ngepan kan jangan tak rindik saka kadhawan sareng ngoceh dheweke ngawe pensoan ojo ngece podang kuning ayo deh ireng tak sawang tambah manis Epa bunga yen kowe nyanding selirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podangan dudut ati kepranan ora mendung atiku sansaya nyatra tak seranani sana pikat bulu teng benda. mong ngalamun rin jroning sepi samun among tansah lelewong wayanganmu ngreridu hatiku ririn lina-linan bisa lali saya anggrek rujet tati lelewamu wong manis amung kumantil ing Mas citra janji mesake katresnan jati lamun mangkono iku katresnanku piye katresnanmu
ing papan pasarean neng kono akeh pendeman ana kijing cungkup lan maesan jenenge alam barokah ana bunga uga ana susah sing akeh amarga busing sarene kuat disumanggake kubur uga siksa kanggo neksa wong kang kebat dosa kubur papan istirahat wiwit adem tumapa akhirat hae eling-eling sajroning ati kabeh makhluk sepina malih mesti bakal mati. Kula sak kanca muda laras daya lengser. Mbok bilih kula sak kanca kathah kekirangan. Kula ingkang minangka MC nyuwunaken pangapunten ingkang pinten. Minangka ngatur kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.